biasane cah nom-nom iki bodo repot sing biasane kegiatan iki awang-awangan nek pengajian nek selawatan biasane awang-awangan biasane orkes po DJ po pargoy mbok-mbok iki kadang ya malah senam-senam sing mecotot kabeh apa piye sing tukang senam klambine ngapret wonge teko biasane kudung putih lah sing ngejak kudung coklat lah biasane wong-wong niku enek kegiatan-kegiatan sing ora penting-penting biasane tapi masya Allah niki pemuda pakis pas ning jerone wulan Sya'ban ngadepi wulan Ramadan dodong lumpuk bareng bingung piye carane oleh jadwal mari kuwi ngenekne kegiatan sampai ngabari tiang-tiang ngeten niki dikenyeng kuyung masyaallah sing hadir dalu punika puluhan ribu niki kono isi sing ndi kulon kidul kono etan kidul ben menungso tok kula yakin pakis lambe barokah sing hadir muga-muga hidup nggih barokah sing live streaming muga-muga nggih barokah amin Allahumma amin. Lah Sya'ban niki teng napa kok diwastani wulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena pada bulan Sya'ban niki tumurun perintah maca selawat dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wonten surat Al-Ahzab dipun dawuhaken innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Sak temene Gusti Allah, para malaikat niki yo maca selawat ning Kanjeng Nabi. Panjenengan sedoyo nek wong beriman yo maca selawat ning Kanjeng Nabi. Lah ayat niki mudhuke ning jerone wulan Sya'ban. Sya'ban niku mulakno istimewa. Mboten namung niku mawon. Ning jerone wulan Sya'ban seluruh amal-amali panjenengan niki dipun aturaken kalian Allah Subhanahu wa taala, distorni ning Gusti Allah. Mari kuwi sakwise nisfu Sya'ban niku jenengan buka lembaran baru catatan anyar neh. Mulane rata-rata para alim, para ulama, para sepuh niki ning jerone wulan Sya'ban niki poso nderek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa malih Kanjeng Nabi niku nalikane tangkuti sahabat poso sing luwih utama sakwise poso Ramadan niki poso napa? Jawabipun Kanjeng Nabi nggih poso wulan Sya'ban. Ning Sya'ban niki tiang-tiang niki kadang ora cetha, ora ngurus. Sejalan kalian dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Dzaka syahrun yaqulun nas fihi anhu bainar Rajab wa Ramadan." Wakeh menungso-menungso niki wau wis ora tek gagas, ora tek mikir ning jero wulan Sya'ban, kadang wis saking repoti rejepan diingi, kadung repoti nggawa pelangan. Mari kuwi engko nek wis mlebu Sya'ban kadang iki wis kadung repot persiapan poso nerangno mah repot kebanteran persiapan riyoyo. Nah niki wong iki kadang wis ora mikir karo wulan Sya'ban dadi mulyane apa piye ngono kadang wis ora dipikir karena posisine niku ning antarane Rejab karo wulan Ramadan padahal wulan niki wa huwa syahrun turfa'u fil a'mal ila rabbil alamin. Wulan Sya'ban niki wulan diangkat amal-amali panjenengan disetor ning Gusti Gusti Allah wa uhibbu ayyurfa amali. Mulane Kanjeng Nabi nek wulan Sya'ban niki wa uhibbu ayyurfa amali wa ana shaimun. Suweneng dalam keadaan poso. Mulane nek njerone wulan Sya'ban Kanjeng Nabi niki mesti siang, mesti poso karena nalikane amal-amali niku wau diangkat Kanjeng Nabi niku mungkin keadaan resik, keadaan bersih dari perkara-perkara yang tidak baik. Senaoso Kanjeng Nabi niku terhindar untuk melakukan dosa. Mulane njenengan nek Sya'ban ngeten niki zikir sing sae, pertama ngatah-ngatahaken istighfar. Kedua, akeh-akeh maca selawat karena pada bulan Sya'ban niki tumurune perintah maca selawat. Jadi rasan-rasan ya untuk prei ngitungi bandane tanggane prei meri aru dulure ya prei sik sing tukang meri aru dulure wonge teko ora teko ndelok live streaming wonge lah
Lah nek nyemeng jero ning wong sak pengeten iki dawuh Kanjeng Nabi ya taullahu azza wa jalla ila jami'i khalqihi lailatan nisfi min sya'ban fa yaghfiru li jami'i khalqihi ila li musyrikin au musakhirin. Kanjeng Nabi niku mandhap mirsani makhluke kabeh niki nek ning jero wulan sya'ban mari kuwi makhluke kabeh di ngapura kejaba wong sing musyrik wong sing nyekutokne Gusti Allah. Ora salat, ya ora nek taun ning masjid, KTP-ne Islam. Nyapa mati-mati. Tapi demenane wong kuwi engko nyembah berhala, ku nyembah apa, wis ngoten niku. Dadi wis ora tau ngibadah, ora tau apa, tapi wonge penggayane wis ngoten niku, nyekutokne Gusti Allah. Pengin sugih ning Gunung Cikrak kono. Topo 5 tahun, mulih-mulih tambah melarat. Nek ra ngono nyapa, ngono golek tuyul, ngempengi anake kesel ngempengi tuyul. Wis, la iki nek wong-wong sing musyrik nyekutane Gusti Allah ini akeh di ngapura. Karo wong sing tukang memecah belah hubungan antar sama, wong munafik sing menimbulkan perpecahan, niki angel di ngapura Gusti Allah ning jerone wulan Sya'ban. Maksudipun pripun wong munafik sing menyebabkan perpecahan niku sing pripun, Gus? Wayah ning ngarepe kene, semisal ning ngarepe Pak Maliki. Kowe iki apik, Pak Maliki sampean iki apik. Kowe teko ngarepe Kaji Mustofa. Weh. Nganu sampean iki apik ngene-ngene tapi Kaji Maliki ngene, teko kono, oh Pak Kaji Maliki ngene, oh Pak Dan apa Pak Dandi ngene, oh Pak Kapolres sing ngene, Gus. Dadi wonge raine nek 22. Ning kono ngene, ning kono ngene, ning kono ngene. Akhire menyebabkan perpecahan. Fitnah kono fitnah kene ning ngarepe wong ngono kan entuk kan enek wong ngono biasane wonge teko ora ya ah delok live neh wonge paling arep cengengesan ngono iki paling apik niku nggih apik-apik teko mburine ngono iya wonge ngalih ngono neh panggah muta mati mbok mik biasae gen penak ngono ajine lha lek arep penak ngono mati mik biasae ora apa-apa tapi ora apa-apa wis. Lah, biasane kan tiyang ngoten niku. Lah nek jenengan niku kok nerusne kegiatane panjenengan sing ngoten niku. Nah, pun. Wis iki ae. Nah. Tik. Nah. Iki malah penak iki pisan. Kaya mikir happy asmara. Lah. Wis malah penak ngene ae. Ah, memang mondak-mandek bingung gak sampean. Sekolah ya pirang-pirang dina awake rada kering. Tapi sik mari iki jeneng Blitar lho iki. Engko muduk kok mbek jek dietet-tetet mbok-mbok kuwi. Ngumun aku jane nek roh aku kudu kacereni nyabol. Lah yo mbok-mbok iki lho, Beh. Mudrek aku jeneng. Kan yo ora ning omah, ora ning dindi sampe lemes awak kuwi lemes. Lemes ha. Tapi ngono kuwi kadang wong ngelokne saenake dhewe lho Beh budrak aku. Aduh, jadwal tek barang ngono pangah meksa ae. Tapi yo wis ae dhewe iki tukang ngaji kadang yo ngejekne bab sabar, yo kadang yo dilakoni dhewe. Wis alhamdulillah. Mulane nalikane wulan Sya'ban iki ngoten niku jenengan kudu ngempet tenan. Yo ngempet tapi piye carane jenengan iku akeh-akeh nglakoni amal saleh. Ini Gusti Allah mantau lho ngeten iki. Oh ning galek nek wong puluhan ewu nglumpuk kaya ngene iki. Faya gurunas, faya guruni jami'i khalqi. Kabeh niki insyaallah di ngapura karo Gusti Allah. Ya kuwi mang kejaba wong musyrik karo kejaba wong munafik sing nyebabi perpecahan. Mulane nek enek sing duwe kebiasaan ngoten niku, kok tukang adu-adu, tukang hasud, tukang ngedu kancane, ngedu tanggane, ngedu dulure, dipreini. Iman-iman jenengan gini untuk pengapurane Gusti Allah. Loh tiang niku nek untuk pengapurane Gusti Allah niki insya Allah uripe enteng. Bahkan tiang niku kadang uripe abot. Bahkan terkadang tiang niku rezekine yo seret. Niki biasane krana kakehan dosa. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal abda la yukhramu rizqa bidzanbi yusibuhu. Saat temene hambane Gusti Allah sing sering mangan bondo sing haram utawa ya Allah saat temene
hamba ni kusi Allah innal abda layuhramu rizqo bidan bi yusibuhu. Saat temen ini hamba ni kusi Allah akan terhalang rizkinya, rizkinya terhalang nek wong kuwi mangkrep ngelakoni dosa sing terus menerus. Ini dosa dilakoni wis diomongi dijek ini bolak balik adu-adu ini orang api pake adu-adu wai. Nah ini nyereti rezekimu wis diomongi ngerasani tanggane iki ora apik. Iya, sedina nek rasane getun banget. Krana iki mangrene kancane rasa-rasan terus nih ning status WA. Diterus nih ning Facebook kadang. Jadi tambah goblok kuwi. Tambah teko, kok tak wonge teko piye to? Wonge ndelok live. Nek sing teko iki kan wong apik-apik kabeh. Lah, ngoten niku mulakno wulan ngeten iki jenengan fokus mawon, bahagia mawon. Iki arep menangi wulan Ramadan, Syahrul Quran, wulane Al-Qur'an, niki wulan sing penuh berkah, wulan sing penuh rahmati Gusti Allah. Bahkan dawuhipun Kanjeng Nabi man fariha bi dhuhri Ramadan, sapa wong sing bungah dengan kehadiran bulan Ramadan, harama jasadahu 'alan niron. Wong kuwi bakal jasate diharamne saka geni neraka. Mulane nek arep Ramadan ini sing bahagia, seneng, duwe rezeki ya nyumbang, apa masjid kae dipel. Wah iki sesuk arep iki traweh. Plapone elek, keramike elek. Apa piye jedinge iki kok lumuten peh iki kok wong-wong nek traweh malah geblak, malah tiba. Kiai-kiaine ya diopeni. Aja bareng mek maido ae karo ngoleh-ngoleh. Aja wong iki kon ngimami iki biane kesuwen wis tuwek. Sekudu afkir ae wis ganti sing nom-nom iki ya ngene-ngene wis aja malah ngono kuwi. Dadi kabeh dipersiapne jenengan bunga. Lah nek jenengan mempersiapkan ngoten niku, jasate panjenengan diharamne saka geni neraka. Muga-muga kabeh sing hadir iki ahli surga. Amin Allahumma. Amin. Allahumma salim Muhammad.
Mulakno nek infone keberkahan ning jero ne wulan Rejab, Sakban bar kuwi nyambut Ramadan, berkahe kaya ngoten niku, istimewane kaya ngoten niku, mulakno jenengan nek wis ngeten niki, wis ngaji ngeten niki, disambut sing tenanan wulan Ramadan. Mantun niku nyekeli dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe ingkang pundi, Gus? Al muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Muslim yang sempurna itu adalah muslim yang ketika bertemu temannya sesama muslim, dia bisa menjaga lisannya dan bisa menjaga tindakan-tindakannya. Kula niku muni ngene krana napa? Kadang niku ya jenuh barang wong niku. Dadi wis wayahe ae dhewe iki persiapan arep Ramadan, persiapan mambengi kan nisfu Sya'ban to. Nah, wis persiapan ibadah, persiapan donga ae dhewe iki semangat. Niki kadang enek jian pilpres wis mari barang lho wong iki panggah omongne pilpres kuping iki kok obong. Lah pilpres wis bari lho panggah ngomongne kosong iki kosong iki kosong iki. Wis lah sing ning dhuwur iki lho wis anteng-anteng ae sing ngesori panggah ngene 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 wah aku ngrungokne iso wung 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 wung. Padahal nek muslim sing sempurna niku pripun? Ketika kehadiranmu kuwi mang wis ora mbas, ora ngrugekne kancamu. Omonganmu iki ora gelakne kancamu, omongane panjenengan iso nggarai nyaman kancamu, tindakane panjenengan iki ya ora nyakiti koncone panjenengan. Ora kok apa-apa wis bar ngene panggah bar mbahas. Ning TikTok, ning apa, bar maido apa, kadang po WA, ndik iki kowe milih nomor iki ya, kowe nomor iki ya. Waduh. Barang sing pun bar niki nggih pun kersane ngoten lho. Wis fokus ing ibadah. Karena apa? Kalau kita fokus ibadah kepada Allah dan kita itu disibukkan oleh perkara-perkara yang positif, insya Allah, rahmat-rahmat Allah, kasih sayang Allah akan bercucuran teng hidupe panjenengan. Jadi kebahagiaan yang di luar ekspektasi panjenengan, ini akan muncul pada diri panjenengan. Jenengan fokus, saya koncone sing iki nyuwinyir iki nyinyir iki omong iki. Jenengan fokus mawon nikmate teko dhewe. Dilalah duwe anak rada gedhe butuh bojo, ya enek calone. Dilalah duwe utang, wayahe nyaur, ya iso nyaur. Dilalah butuh wedah montor anake wayahe nukakne montor, wis SMP apa piye, dilalah ya enek mawon. Tapi nek jenengan kok mek gur suwi mbok ngurusi kegiatan-kegiatan sing mboten jelas. Pilpres wis selesai barang bang kok bahas ae. Panggah tukaran. Krana tanggane ndiki nyoblos nomor iki ngono poh cetukan simpangan mau cucu. Nah, sing ngoten niku mau cucu wis merowangut. Niku mboten penting. Nah, sing tukang mencucu wonge teko. Nah, biasane ning ngarep iki balik desa ta iki. Nah, biasane wong ning ngarep balik desa. Nah, sing ngarep panggung keplok-keplok malan. Lah iki termasuk bahaya. Lah mira dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aksaru khotoya ibni Adam min lisanihi. Kesalahane menungso iki akeh kok lisane. Omongane niku lho, mulane nek wis ngeten iki wis nek ra kuat tirakat poso, tirakat lambi, meneng wis ora usah kakek ngomong, wis fokus mawon. Bahkan wonten dawuh malih salamatul insan fi hifdzil lisan. Slamete menungso kuwi mang nek wong kuwi mang iso njaga omongane. Lah mila monggo dipersiapne mambengi ae dhewe jenis pusabanan iki cara lembaran catatan amale ae dhewe iki wis anyar iki jek resik aja diregeti nek wis ngaji ini cetuk wong wis ngomongne sing api-api mambengi kok ngendi ngaji alhamdulillah ati adem ayem saiki wis nyambut gawe maneh sesuk nek pengajian yo ngaji maneh selawatan-selawatan neh muslimatan yo aktif malih. Wah, lha iki kok presiden iki aku ora cocok sing dadi iki ngene-ngene-ngene. Ya wis disyukuri muga-muga taun sesuk calonmu. Lah wis ngono beres. Digenteng nek apa-apa kok lebokne ati wong urusan donya dilebokne ati. Selesai. Didik-didik frustasi, didik-didik frustasi, iki malah uripe mumet. Mila, alhamdulillah niki bulane wulan barokah, wulan Sya'ban. Bulan yang luar biasa, bahkan kata Rasulullah bulannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila monggo ae kabeh akeh-akeh nglakoni perkara sing positif. Gus, tapi kula niku badhe nglakoni perkara positif niki angeli kliwat. Ati niku jane ya ngerti nek Jumatan niku ya penting. Salat limang wektu niku ya wajib, Jumatan wajib. Ya ngerti, Gus. Ning nyapa kok abot.
Kula ngerti Gus, mboten usah njanjek ning ngapusi kuwi lho elek. Tapi kula sedina nek ora ngapusi bojo kula niku lho, kaya gotun. I lanangan sing tukang ngapusi bojone wonge teko. Pamite ngopi di bana karaoke wonge teko. Lah, karo bojone muni tulus tibakno ning mburi nyuluh tanggane wonge teko. Sing disuluh ya teko. Nah, biasane kudung ping. Lho keplok-keplok neh. Gumun aku karo rondo-rondo. Lah, nek enek wong ngoten niku Gus, kula niki pripun carane nglekasi? Kula niku pengin dadi wong apik. Kula ngerti ya jenengan iki ngaji ngejak wong apik ngerti. Tapi kok uangel niku nopo? Lah biasane wong niku atine jek dipenuhi kerusakan-kerusakan. Nek jenengan pengin nyetat nih, ngawali, cara nyetat nih ngawali. Ngawali untuk mengawali kebaikan niku pripun? Kula kemutan dawuhipun Imam Hasan Al-Basri. Imam Hasan Al-Basri niku dawuh, "Inna fasadal qalbi min sitati asya'a." Rusake ati niku disebabne 6 perkara. Lah wong niku nek atine rusak, iki biasane nyapu-nyapu ya ora penak. Bener napa mboten? Semisal jenengan wis arep becek, dilalah kelingan, "Beh, iki mbiyen ra becek ning mahku kok." Kuwi lho teko ngarep gawangane tanggane ngepir, Pak. Alah ra sido ae. Biyen aku becek 30 rung dibalik nih, masa iki arep tak becek neh, lha iku apa malah balik. Kayak aku ketok ora ewuh. Wis ngepir neh. Yasinan me tanggane ngono dilalah kelingan atine rusak neh. Biyen wayah yasinan jatahe ning mahku iki ora teko. Saiki aku malah nggo gedang goreng. Alah ditumplek ae ngono. Wis gah ngono kuwi lah. Wong nggih lho, nek atine rusak akhirnya malah terhalang arep nglakoni kesaenan nggih napa mboten? Semisal ekspektasine kadung karo kiai tau diomongi, kowe nek maca waqiah insyaallah sugih. Kowe nek maca salat nariyah insyaallah utangi lunas sugih. Dilalah wis maca pirang-pirang wulan. Jamaah ya pirang-pirang wulan ora sugih-sugih, akhirnya kadang pegel karo ibadah. Maka dari itu jangan pernah menggantungkan ekspektasi hidupmu pada ibadah-ibadah yang kamu lakukan agar kamu tidak kecewa dengan ibadah-ibadah yang kamu lakukan. Niku wis ora gandeng. Wong sugih melarat niku jatah kok ngibadah niku wajib, kewajibane menungso. Wong sing bedakne ae dhewe karo kewan iki nek ngibadah kuwi to. Nggih to? Ya nggih nek kewan ora ngibadah ora apa-apa. Pedus nguyuh ora cawik ora masalah. Nguyuh ora ngerti suci apa piye ngono ora kudu kok. Lah ae dhewe kan kudu suci. Lah mila carane ngresiki ati niku wae pripun? Nek Imam Hasan Al-Basri niku nyimpulne enek 6 sing gare rusak ati, sing gare ae diawang-awangan limang lho. Sing pertama napa? Yudnibu nabi roja'i taubah. Jenengan niku sregep nglakoni dosa, tapi mek gurangen-angen sok bakal tobat. Alah sesuk ae wong yo cek semene mumpung cek enom. Bene nek kae tobat melok Gusti Dam yo bene main ketowek meh mati. Ya kadang ngono, cah nom-nom kan kadang ngono lho. Lah iya, mulakno pemuda pakis iki ya alhamdulillah iki wis demen ngenekne pengajian iki istimewa. Lho nggih salah satu pitung golongan sing sok bakal mlebu surga ya kuwi lho sabun tak ibun. Cah nom sing gelem tobat, muga-muga cah nom-noman pakis ora enek sing bedhik. Ora enek sing beling. Dadi sok ning surga gen dhisik dhewe. Heeh. Nah aku ya keren-keren nah esuk. Heeh. Tapi yo cuma mangkat saiki cah nom-noman pakis, ku mangkat saiki. Yudnibu nabi rojai taubah. Jadi nek dituturi ibu sampean ki kok ngene wis tuwek kok gak salat-salat alah soe akhir-akhir. Wis sik to iki rung karep. Pak, jenengan wis dhewe anak gedhe kaya aku ngene iki mbok yo ngaji yo wis karo Gus Idam wis demen. Tapi nyapa kok ora Jumatan iki. Alah sik to. Sesuk tak lho Bu aja rasan-rasan. Alah iki golek modal malam Selasa nggih istighfar sesuk. Saiki nggih dosa sesuk dilebur neh. Nah, kan biyane ngono kuwi. Lah iki jenenge biro jaki taubah ngene iki. Lah mek rencana tok angen-angen tok tapi yo gak tobat-tobat. Gak tobat-tobat. Nyambut gawe. Rada awang-awangen dilalah duwe kesibukan demenane ngutil. Yo ngerti nek ngutil iki elek ngerti wong sak donya iki cilik ae dhewe wis diwarahi ora oleh ngutil ya toh. Ning yo kuwi mangalah ya ora apa-apa kepepet. Demi kebaikan nek ra ngene ya ora mangan, nuruti cangkeme igem ya keluwen. Lah,
Nek njenengan kok duwe ngono kuwi, iki kerusakan hati sing pertama. Niku dawuh Imam Hasan Al-Basri. Akhirnya wong kuwi mang panggah menunda-nunda tobat dan akhirnya sulit dia itu untuk mengawali kebaikan-kebaikan. Akhirnya apa-apa disepelekne, nyepelekne. Alah bene didik ngono. Dilalah ngapusi bojone konangan karaoke karo LC ngono. Alah yo sepuranen to bubu dispensasi pisan-pisan. Lah wong rabi dipadakne PNS dispensasi. Terus sing nomor loro sing nyebabi ati rusak iki napa? Wa ya ta'lamuna la ilma wa la ya'malun. Keterane majelisan ning ndi-ndi kowe? Muslimat melok, yasinan melok, ning kultum ning masjid melok, ning ST melok. Melok terus ngaji ning ndi-ndi kowe sregepe kliwat. Sampai ayat kursi, sampai ayat pitu, ayat apa, hafal kabeh. Makin mayit ya di luar kepala. Hafal kabeh, tapi belas renek sing diamal nih. Wayah ngaji bab sabar ya ketarane manduk-manduk. Mulai yang jejek lawang nih. Ngaji mulia nih wong wedok, gak teni wong wedok. Ya manduk-manduk, teko ngomahi lho. Ya kasar nih karo wong wedok, jambak nih. Ngaji ngurmati wong lanang, basa karo wong lanang ganjaran sungkem pamitan arep lunga karo wong lanang kaya ganjarane kaya nyucup Hajar Aswad. Tapi teko ngomahi lho karo bojone ya maidone. Sampai bojone kerja kileng-kileng panune blek sak geger. Kono mek wedaan karo urusane online ning Shopee golek kudung sing dawa-dawa kaya korden. Wonge teko. Lah lah kuwi tibane nyebabi ati rusak. Jenengan ketarane ngaji tapi titik e oleh muka ngaji ra tau kok lakoni. Kiai nerangne wirid, nerangne zikir, maca salat ki apik, maca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin kuwi apik, tapi yo belas. Tukang omah mek misah-misuh, he omongane kasar. Kiai nerangne karo wong e grapyak, karo wong e kudu rukun ngene-ngene. Wah metu jebret iki lho. Ngetok ini montor kok ngarepan takoni tanggane ning ndi yo rasa cangkeman e ngono. Nyang raimu sedih aku ngono. Lha wis nyaru wae ngoten niku. Lah mila nek jenengan pengin atine ora rusak, apa olehmu ke pengajian kuwi mang titik-titik gunakno. Kaya iki mang mari nerangne Saban, Saban ngeten-ngeten iki. Wah saene istighfar, saene salat yo dilakoni. Wah, nyambut bulan suci Ramadan iku kudu bahagia, iso diharamne jasad iso geni neraka, ya dilakoni bahagia, dipersiapne ibadah ora mek sowan nang ginjal-ginjal tok mboten. Sing nomor 3 sing nyebabi ati rusak dawuh Imam Hasan Al-Basri napa? Wa idza amilu wa la yukhlisun. Seneng amal-amal apa ae? Nyumbang acara seneng, nyumbang masjid seneng, jariah seneng, sedekah ngecor masjid seneng, ngecor madrasah seneng, tapi gak tahu ikhlas. Nek jenenge ora disebut ning ngono, poh betutut. Nek nesu kliwat, wonge teko. Ora usah lirak-lirik, ora usah jawi-jawilan. Ndedak ngomongi kaya kae. Ya kaya wonge kabeh iki lho. Dilalah tak mire lali orang umumne. Pak iki lali biyoh wes mulih muring-muring padahal aku ya kayak dewe sing disebut niki mek 1 juta padahal aku 5 juta mentondong keli keramike masjid kaya weh lah iki seneng amal tapi ora tau ikhlas wonge tekone. Nah wes muka-muka malih tambah ikhlas. Amin Allahumma amin Allahumma barik fi Ramadhan wa sya Jalike nek sing gelem ditakoni ora.
Ijal, di. Wah, niki omae atur dhewe iki. Anu sapa? Anake Bu Im. Ni kuning mencolok ing daleme pundi? Daleme pundi? Watu limo kuning kuwi, kuning mencolok. Pokoke umbul-umbul partai klambine. Dari sempan murup ana. Coba. Aku. Tapi Pak Maliki iki boloku Pak Maliki iki. Sultan konter. Wah iki nyoting HP yo loro ngene iki saiki ya. Iki malah kameramu piro iki? Wah tambah sugih awakmu ya. Lah iya wis mek media video aku ini tambah sugih. Aduh alhamdulillah dungakno kula sehat ya. Selasa nek sida aku mangkat ning Palestina iki. Palestina. Temanan kok kira ngapusi. Kopere wis tak totoi mang beh kosel aku. Mari iki jek ning Blitar, sesuk-isuk ana acara ning Kediri, mari kuwi ning Telung Agung, bengine rutinan. Aduh, mulakno aja kok serang ya mak-mak, tulung Gusti Dam aja diserang. Ampun, wis aku, nyerah. Mbek tenan aku isan. Karo mak-mak wis nyerah aku. Yo, miki pun ditampa, salam Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten Bu? Bu Tati, Gus. Dalemi. Ngandhape Gunung Sepikul. Watu limo. Nggih, Watu Agung. Kok kene pirang menit iki? Kali jam. Poh. Sak jam setengah, Gus. Kok iso rong jam iki? Lho. Lha iki sorong jam ya liat Madiun opo piye? Mau Jawa budale. Oh Jawa. Nyen kae sinten Bu Tati? Kae sarombongan, Gus. Sarombongan? Nggih. Oh masyaallah. Numpak tiket? Nggih. Lho dalane kono dhuwur napa mboten to? Nggih dhuwur. Apa ra kutah numpak tiket? Mboten. Teng markase jenengan nggih pikep kok, Gus. Kapan? Malam Minggu kali malam Senin. Wah pas herlah. Nggih. Oh iya mangkat iya. Nggih. Yo numpak pikep ngono kuwi. Nggih. Pikep itu elep lho pikep to. Nggih, sing murah niku. Murah tapi beh yo bahaya lho, nek kutah piye lho. Mboten pun biasa. Hati-hati lho nggih. Nggih. Hati-hati gocekan. Aja kaken pola. Mboten. Niku wong 20 enek. Tiang 17 niki wong nemungan. Ngoten niku napa kok ado-ado ditendang ngono kuwi piye? Ngajine dhewe sidam itu menyentuh jiwa aku. Lah iki. Perlebihan iki kan. Perlebihan iki mek menyentuh tok ae dilakoni pora. Konsepe piye konsepe? Sitik-sitik dilakoni, Gus. Tapi menyentuh. Nggih. Oh, kali putrane to jenengan? Mboten putrane teng griya kali kakunge. Kali kakunge. Bojone jenengan temen ibu tadi. Minggan po 10 tahun mboten kabar. Iya. Ning biru tak golekane. Pamite teng Kalimantan, dongane kersane wangsul Gus nek tasih urip, nek pun mboten urip. Lha iki lha Cang. Kaya iki lha wong iki iso pasrah ngene iki lho. La haula wala quwata illa billah. Iki angel. Angel ngene iki mulane awakmu wong lanang-lanang aja sembrono. Nek sampe ngono lho, ora mulih-mulih nek pun nek cek urip gen balik Gus ngono pe. Tapi blas ora enek WA apa kabar apa piye? Mboten niku pas meteng tinggal wulan ditinggal minggat. Tapi pamit. Pamite kerja Gus. Ning Kalimantan. Iki wonge bengi iki paling yo ndelok. Beh konangan mah diomongi Gus Idam ngono. Tenang nek cedhok tak omongane cah mulya lho bos aku dikira mati lho aku. Tak omongane ngono. Lah jenengan putrane pinten to? Setunggal umur 3 tahun. Saiki 3 tahun beh. Pas hamil 3 bulan ditinggal sampai saiki ra kabar Gus. Wes tenang, tinggi ngaji tapi ayem ya. Alhamdulillah. Ngoten niku tau budrek tapi tau budrek mumet ngono ya. Nggih meng dinten nek ngoten niku. Tapi yo kangen tau karo bojone. Nggih nek rasa kangen tasik. Wah. Ati lho, Pak. Ora nek dipungkiri, Pak. Iki masalah ati.
Oh ngono ya cek sayang. Sayang ya jane ya. Sayang Gus. Cek. Poin ya antain bu kono sayang ora. Tapi sayange karo wong liya Gus. Ora, wis aja mikir sing negatif, sing positif ae wis. Paling kono ya karo wong liya wis. Ora. Maksudnya sing positif bu, ora kono ya kerja tenan rekoso. Tapi nek balik ya cici tombo ya. Tasik lawange tasik terbuka. Oke, tenang Bu Tati wis ora usah khawatir. Iki tak king jenengan to niki. Tak kei HP keng Pak Maliki iki. Alhamdulillah. Iki kok sapa neh iki akeh iki. Gantine sing ilang Gus HP-ne. Durenan. Oh, iki tak kei HP. Pas enten dong lurah nipo HP kok. HP terus tak kei Karya Agung Motor durenan. Alhamdulillah. Terus karo payung di ngaji. Alhamdulillah, sampe ngaji. Teng markas. Tapi nek nggo HP gen ora ilang yo sing ati-ati ngono lho. Diadai sing tenanan. Niku pun kula diadai to teng anu. Kok ada ya, Pak? Dung lurah niku enten etas kok terus ical tas sing buka, Gus. Lah, kuwi kan yo salah. Ngono lho. Nek iso digembok nggo gembok kae lho. Nggih. Lah, wis ngono wong ngaji kon nggo gembok ae, tapi malinge kecilik. Gen anyel kadung graya. Tapi copet-copet itu tua lah lah, orang dikualat ya, ini pengajian mah nyopet ya. Oh, panjen ya. Eh? Kebutuhan ya nyambut gai. Ngono ya Bu Tati ya? Gye, matur suwun Gus. Gye, bodo-bodo, muka-muka bojone dan balik. Gye, amin. Tak kulit aneh kok. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaya nemu ini ki umat Kanjeng Nabi sing ini ki. Lho kuwi kan yo enek tenan lho. Pali mang enek tenan kuwi. Eh, cek. Iki yo mayat tuh tenan iki jamaah aku aktif iki lho cilik iki lho. Sapa jenenge? Alika, ha. Awi wedok iki, pakeane HP. Nah. Anak Pak Wahid iki. Sing mlitu rumahku ya iki. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampeyan namine sinten kae lali neh aku. Akilatul Muhitah Maulidatul Ramadhani. Wah. Lah iki sakoran, Pak. Akila, kelas berapa sekarang? 3. Mosok tamat SD mondok ya? Nggih. Niku sampean omahe kan ngendi? Batu Aji ya. Nggih. Lah kok iso teko kene piye iki, Mang? Napa? Kok saged dugi mriki? Griyane ayah mriki. Wah, ayahe mriki? Nggih. Oh, Pak Wahid iki? Nggih. Oh, alah, mbahe mriki berarti mbahe jenengan. Nggih. Oh, nggih. Ki aktif iki ket. Wah, ket Pak jamaahku piro kae? Wis 2 tahun ya anyoh wis langsung dikei HP iki ya karo payung. Istiqomah. Matur suwun, Gus. Kok dealer karo iki apa iki ya? Gus nyuwun donga damel kakung sing sakit teng rumah sakit. Gerah napa, Kak? Gil. Paru-paru. Oh, paru-paru. Mesti ngerokoke kurang kuwi. Kurang akeh. Kaya Gus Iqdam masihat ngerokok los entek nyumet sae. Nggih. Gus nyuwun to ya. Dinggih apa neh? Damelku. Eh? Damel kakung. Wis iki aku jane jek ngomelak. Dijaluk ya wis ra apa-apa. Wis mandi iki. Tak dikai, gila apa ragil? Nggih, pun, mana ya gil? Pun wis HP ini setempa? Hampun. Pun, nggih, pinarak malih, salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing dine ya, si tongkas ke uwis. Hah? Iki panitia lah iki. Wong kene. Nah, kono, sik-sik kono. Iki panitiane desa kene. Yes, perwakilan panitia iki kacamata iki. Semangat. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sampean namanya siapa? Anggun, Gus. Anggun, rumahnya mana Anggun? Sumberagung. Sumberagung desa kene iki. Nggih, Pakis. Desa Pakis. Kamu termasuk apa? Panitia? Nggih, Gus, panitia. Ada berapa pemuda ini panitianya? Kurang lebih. Banyak, Gus. 100. 200. Iki sing duwe inisiatif ge ukara acara ngene iki cah nom-nom kuwi. Nggih. Nyapa jawane? Gabut paling, Gus. Suwong. Suwong. Oh, tapi wis piye iki? Seneng? Nggih, seneng, Gus, alhamdulillah. Kesel? Nggih, kesel. Nah, tapi senang. Nggih. Oh, tapi ora apa-apa, cah nom-nom iki kudu kegiatan ning ngene pengajian ini iki lho, wis insyaallah tambah barokah. Umurmu cek kira tapi tulas. Kulo 16, Gus. Iya. Iki cek lucu-lucune iki. Berarti sik sekolah. Nggih, Gus, tak sik sekolah. Kabeh cilik-cilik ngene iki panitiane. Mboten. Niki sampun gerang-gerang. Sandingmu kuwi. Nggih, sampun. Oh, ya wis. Heeh. Nggih, Bun, nyo, iki entuk HP-ne. Speaker, Ding. Entuk speaker. Nggih. Karo payung. Matur suwun. Nek-nek mendung tanpa udan gen payungan. Wes ngono muga-muga entuk jodoh sing ganteng. Nggih, Gus. Amin. Matur suwun, Gus. Nggih, padha-padha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes ngono ae aja kaken. Tak terusne neh kemang ngajiku. Lah uang iki tibaknoan ya bebane renorno ngoten niku lho. Mulane dhewe iki aja gampang oleh-oleh uang karepe dhewe. Lah kaya butati barang ngene iki masyaallah ketarane wonge bahagia ternyata sudah 10 tahun tidak bersama latu-latu. Lah iki masamu nggo bodrek bareng ditinggali anak siji. Lah iki saiki kan uange akeh, ora ngerti kahanan, ora ngerti kenyataane uang maido. Ngene mboten? Akeh ngoten niku. Ora ngerti kerepotane uang, kahanane uang maido. Kadang turut sosmed, kadang turut IG, kadang turut apa biyane TikTok. Kadang turut Facebook apa nih terus sosmed ini warna-warna terus saat ini uang itu acaranya nulis sama itu jadi kadang gak nyawang kesibukannya uang kerepotannya uang yang betul nyawang tapi yang paling penting dengan sedaya muga-muga gak kena penyakit hati ini kita terus nih jadi Imam Hasan Al-Basri ini mendawakan ada 6 yang merusak hati ini menungso ini 6 sing nomor papat nopo wayak kuruna rizqallahi walayas kurun uang niku wau seneng mangan rizkini Gusti Allah tapi belas ora tahu syukur artinya apa? Selalu merasa kurang saja gak tahu cukup yura tahu syukur untuk rezeki yura tahu digunak nih toat nih Gusti Allah sodakoh yuk gak tahu nyeneng nih keluarga yuk gak tahu nafakoi keluarga yuk gak tahu. Jadi pomoe entuk rezeki wis mek acarane dinggih seneng dhewe mari kuwi bencethuk wong sambat eh duwe wong sing bencethuk sambat eh seolah-olah kaya ora tahu syukur karo Gusti Allah. Lah niki nek diterus-terusne wong niku malah reget atine. Mila berusahalah untuk selalu mensyukuri nikmat alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Dikir sing paling sae niku nek pengin pas ati goyang niku nggih panggah alhamdulillah alhamdulillah. Ngoten lho. Lah mila nek jenengan kok ora iso syukur ngoten niku masyaallah ati gampang rusak. Lah nek atine rusak niki dinggih ngibadah angel dinggih hal sing positif ya angel ben cethuk wong pikirane elek ae. Akhirnya wis wingkur Ramadan poso ya ora kuat, traweh ya ora kuat, dadi mek anyel tok karo imame anyel, takmir masjid anyel. Wayah poso lekas poso enek kancane mokel, melek mokel pisan. Wis ora enek ngibadahe. Lah ngibadahe abot. Sing nomor 5 napa? Wala yardhu nabi kismatillah. Orang itu tidak pernah menerima takdir Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong kuwi mang uripe ngraito dilalah didadekne pedagang karo Gusti Allah ora trimo pengin dadi tani wis sukses ora trimo neh pokoke wis ngene kudu ngene selalu memaksakan dirinya dadi gak tahu trimo arep takdire Gusti Allah. Lah niki nggare ati rusak di bojo barang wis ora trimo akhire enek tanggane mepe umba-umbaan ngono disuluh pisan
Wes, akhirnya malah gampang reget, pikirannya gampang reget, gampang elek. Dan niki salah satu penyebab rusake ati. Nomor 6 bayat fanuna mautahum wala yatabirun. Tiang ini ku sregep takziah tapi belas gak tahu dicukup pelajaran soko kematiane tanggane kuwi mang. Benenek kematian mesti teko tapi ora dicukup pelajaran. Wong ini mati tibakno wis ngene gak iso nyapa-nyapa omahe ditinggal mobilnya ditinggal wah ki kabeh wong iki bakal mati ki jadwale mung mati ora roh. Lah kudune ngoten. Ora kok mek takziah tok arep mangan roti sewunan kae arep maido karo mulai-mulai. Lah iya pancen yo layak iki mang bobote abot. Padahal wong e kurut dosane ra karo-karuan. Ora mek rasane ngono. Nek wong mati jikuken pelajaran. Nek jenengan ra iso njukuk pelajaran iki nggarai atimu rusak. Lah nek atimu rusak jenengan ibadah malih abot. Astagfirullah. Rabbana. Astagfirullah. Sehat panjang umur, rizkine lancar barokah, ibadah istiqomah, lan kesangi dipun toto kalian Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kin didungani para yai riyin, kula tak nglanjutne ning Blitar adoh kana lho nggih. Pun ra usah digandoli, panitia sing ikhlas, tenang, ra usah mikir. Saking kula ngapunten ingkang kathah, wal afwu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sama mugi-mugi nopo ingkang tetes ajat kula panjenengan sami dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala. Ala hadini wa salihah al-Fatihah.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.